Apa bener kepara nyata lamun ta putra Ratu Mandaraka Anggir Narasoma sambung katresnan kelawan anakmu wadon sing jenenge Pujawati. Inggih pancen kados mekabet lakara. Ripalungguhan iki perintah tunggal saka sesembahanku. Kowe kudu bisa medhotake katresnane bocah loro kuwi mau. Ibarate kaya langit karo bumi ing atase putra ratu kok nganti gandeng katresnan kawan anake Brahmana gunung terus sipate buta kaya mangkono. Yen nganti ora gelem megatake katresnane cah loro. Aja gelo, aja tuwa yen pertapan lak dadekke bumi angus. Mau kaprajang sing takon wadya